Pengenan dia Semeru. Saiki aja ngeplek maneh wis, saiki adem bae ngopi rokokan saiki wis. Lur, sing nonton iki video iki aja lali soprek wis setahun apa saumur hidup pisan. Wah ya bahaya los. Tolong ngomong ya kang ngatasi. Kita di sini ngopi bareng bersama Bopo Supri. Ngopi bareng, pokoknya jago ngopi rokokan ngutut jago ngopi rokokan tulin ngopi ngutut maneh tulin maneh ngopetumo rokokan ngopi wis jago ngopi telur wis pokoknya rokokan maneh ngopi telur maneh wis pokoknya loskan wis loskan lur wis ngobrol sembarang terserah wis pokoknya loskan apa jenenge soder kayak bandar api awan bengi susu di sini tulang ngopi rokokan gini ya ilang kopi aja sampai ini berarti kayak iya ngopi tulin kopi aja sampai nabi iya kayaknya kemitine anu bros itu lo kemitine bros nggih soder nare ndamelaken mbar ngoten ten pundi sih oh wakeh kono terus Talang Agung akeh pulau ngono iku wis gampang sih ngono penting ngopi ngeplek lur pengenan dia Semeru saiki aja ngeplek maneh wis saiki adem bae ngopi rokokan saiki wis lur sing nonton iki video iki aja lali disoprek setahun apa saumur hidup pisan to wis ngono iku ae sing ngene lur sing penting guyub rukun ngopi bareng guyon bareng ngutut bareng tulin yo bareng wis ngono ae lek kelonan yo sing duwe bojo dhewe-dhewe wis ngono ae lur wis wah yo bahaya los malian Pak Purnomo tolong ngomong kang ngatasi aduh wis gak ngeplek lagi wis Pak Lurah wis ngono wis asline mboten anu ngono wis asline